Nyuwun sewu. Antawis taun swidak kalih kawula dereng lahir kala semanten. Panjenenganipun Gusmi pertama kali deklarasi acara Tigul Hofilin menika wonten ing daerah Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur. Namung piyantun kalih dasa kala semanten. Lah pada saat Gusmi niki ndamel Tigul Hofilin niki ugi dipuntenggani para waliwah di zamannya daerah Kediri. Salah setunggalipun Kiai Muhammad Mubashir Mundir. Melampah namung piyantun kalih dosa, berkembang piyantun tigang dosa, piyantun kawan dosa ingkang nembe dipun amalkan kalian panjenengan sedaya, dipun pimpin kalih anak kawula menika. Panjenengan cermati isi di dalam Tigul Hofilin niki wonten Fatihah setunggal atus kawan dosa, Asmaul Husna, wonten doa Robbana atina fid dunya hasanah, wonten ayat kursi dan lain-lain. Lajeng Tigul Hofilin niki melampah antawis sedasa taun. Gusmi pinanggih kalian tokoh NU dari Jember, asmanipun Kiai Ahmad Siddiq. Akhiripun ya Ahmad Siddiq nderek gabung, nderek memperjuangkan Tigul Hofilin menika tahun 7 kalih mentu lepat, termasuk waliwah besar Pasuruan ugi mangestoni Tigul Hofilin niki. Terus berkembang Tigul Hofilin niki ngantos tahun 826 Gusmi nambah kegiatan ibadah niki arupi semaan Al-Quran tahun 826. Disitulah kegiatan mulai berkembang semaan Al-Quran Tigul Hofilin wonten ing daerah seluruh Indonesia niki. Lajeng antawis tahun 827 bertemulah Gusmi dengan sosok yang fenomenal di negeri ini, asmanipun Gus Dur. Nalika Gus Dur sowan Gusmi, sempat tanglet dateng Gusmi. Gusmi, panjenengan damel semak Al-Quran Tigul Hofilin tujuanipun napa? Jawabanipun Gusmi, ngeten lho Gus. Kejawi Tigul Hofilin niki untuk tabungan kita di akhirat nanti, ugi kagem bekal ngadepi kehidupan di akhir zaman. Gus Dur nguber dengan pertanyaan, maksudipun kados pundi Gus? Dipun jelasaken kalih Gus Dur, ngeten lho Gus. Benjang sak nginggili tahun 2000. Napa malih sak nginggili tahun 2015. Allah niku badhe ndugekaken bencana ingkang ageng teng donya niki. Maksud kawula, maksudipun Gusmi nggih. Lah mugi-mugi semaan Quran Tigul Hofilin niki akhire saged kagem pegangan, saged kagem gondelan umat manungsa wonten akhir zaman. Ngoten lho. Dados intinipun Tigul Hofilin iki karya panjenenganipun Gusmi. Lah setiap daerah Gusmi ini kagungan pasukan untuk mengembangkan Tigul Hofilin iki. Semisal Yogyakarta wonten asmanipun Yai Ahmad Dardiri. Wonten Jakarta wonten Yai Syamsul Ma'arif, wonten Yai Ahmad Yarkowi,
Semantun ugi wonten Kalimantan, wonten Lampung, wonten Palembang, mami wonten daerah Kediri, pejuangipun bin asmanipun Mbah Muhtar Abdul Hamid, wonten Sidoarjo, wonten asmanipun Kyai Rafiq Sirot, lajeng wonten ing niki daerah Kecamatan Purwosari dan sekitarnya, Al-Mukarram Kiai Soleh, abahipun Gus Saiku menika. Lah, kawula ugi nugasaken Al-Mukarram Yai Samsudin menika untuk ndamel acara kagem keliling daerah Pasuruan saben dinten Kemis Legi niki. Nyuwun sewu nggih. Lah, kita-kita ini termasuk manusia yang ditakdir oleh Allah hidup di akhir zaman. Panjenengan cermati piyambak nggih. Kados kula panjenengan niki nggih. Secara pribadi masing-masing repot sibuk ngurusi keluarganipun, ekonominya, mendidik anak-anaknya, membesarkan anak-anaknya, dan lain sebagainya. Derek malih masing-masing piyantun ngadepi problema pun piyambak. Loh, di tengah-tengah situasi seperti ini, nggih kados dawuhipun Gusmi kan wali Allah ageng. Yai Hamid Pasuruan niku dawuh, nalika Yai Ahmad Siddiq niku nyuwun pirsa dateng Yai Hamid. Yai Hamid, Gusmi niku sinten? Anu Yai, Gusmi niku kakang seperguruan kula. Lan Gusmi kagungan tugas ingkang abot sing kula niku mboten saged. Lah, maksud kawula wali Allah masyhur setingkat Gusmi Yai Hamid Pasuruan iku kan saged dipun wastani salah satu karomanya adalah saged pirsa lakon dari Allah kagem donya untuk ratusan tahun ke depan. Niki tingkatan kiai mboten saged. Maksudipun panjenengan pirsa piyambak. Kita ini kadang-kadang sumpek ngerasakne uripe dhewe-dhewe yang penuh dengan penderitaan, kadang-kadang bosan dengan kehidupan ini. Loh, Allah ndugekaken lakon yang memang sudah dibaca oleh Gusmi sak donya dipun ndugekaken balak. Pentah. Kalau ditangketi sinten kemawon, langkah apa kiai yang harus saya tempuh? Kalau jawab tegas, kita tidak bisa lari kemana-mana. Kita tidak bisa sembunyi kemana-mana. Kecuali hanya madhep tafakur, wangsul dateng Allah dengan semboyan taubatan nasuha. Pun namung niki. Lho sakniki ngaten mawon nggih. Panjenengan pirsa piyambak? Konco mati, tonggo sedo, ngoten toh, dulur meninggal dunia. Loh, panjenengan kita pernahkah terpikir, terus kapan giliranku? Loh, kapan giliranku? Musibah dari Allah dugine sak wayah-wayahan kita niku mboten ngertos. Pramila nyuwun sewu nggih. Kados kita yang hidup di akhir zaman niki, termasuk kula piyambak. Dosa kathah sanget. Ibadah nggih dereng saged khusyuk istiqomah. Lalu apa yang kita banggakan? Jenengan kula aturi nggih. Salah tunggalipun kisah ingkang ajeng kula aturaken. Ini kagem renungan kita sedaya. Zaman dulu, 1000 tahun yang lalu, ada salah satu tokoh sufi, ahli tasawuf, asmanipun Syekh Qutbi, yang hidup di negeri Timur Tengah, wonten ing daerah Mesir mriku. Lah, pada satu hari,
Syekh Hutbi tokoh tasawuf ini tindak tebih dipun derekaken 40 santrinya. Melampah perjalanan yang jauh, melewati padang pasir dan lain-lain. Nah, ketika akan menyeberangi lautan, Syekh Hutbi niki dawuh dhateng sedaya santri nih. Hei kabeh santriku, kita nanti akan berjalan menyeberangi lautan yang sangat dalam. Agar engkau bisa berjalan di atas air seperti aku, ikutlah di belakangku dengan terus menyebut namaku. Ngoten niku. Akhiripun itu 40 santri ini melampah dari akan Syekh Hutbi nyebrangi lautan. Dikira niku lho. Nyebut asmanipun guru nih. Syekh Hutbi, Syekh Hutbi, Syekh Hutbi. Akhiripun saged gandol karomai sang wali niki, sang guru niki nyebrang lautan berjalan di atas air. Lah, ketika samudumugi seberang lautan, ternyata ada santri yang ketinggalan. Dan ternyata jumlahnya pun 39. Tasik wonten setunggal ingkang ternyata tenggelam di pinggir lautan seberang sana. Langsung Syekh Hutbi niki wangsul malih ngangkat santri ingkang tenggelam niki, dipun angkat. Langsung dipun ajak nyebrang, dipun tangkati. Awakmu nyapa? Kanca-kancamu jumlah 39 kabeh iso nyabrang. Kok awakmu malah tenggelam? Ah niki lho nggih. Jawaban sing kita wajib dipun renungaken ngeten. Cara gampile ngeten, nyuwun sewu Kiai. Kala wau nalika panjenengan niku ngutus melampah wonten ing wingking panjenengan dengan nyebut asma panjenengan, kula mboten percados. Kula langkung percados langsung menyebut asma Allah. Ngoten lho. Dados si santri niki mboten manut. Piyambakipun rumaos langsung ning pangeran wae. Wong nyebut kok asmanipun gurune. Dados si santri yang tenggelam niku ketika melampah ingkang dipun sebat niku Allah, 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 tapi ternyata jujur malah tenggelam. Napa dawuhipun Syekh Hutbi niki lho nggih. Hei santri, tingkatanmu belum mencapai makrifat seperti aku. Engkau belum mampu berjalan sendiri menuju Tuhan. Ngoten lho nggih. Intinya dawuh teng santri niki, awakmu masih butuh tawasul, tawasul, tawasul datang para kekasih pangeran. Lah, niki gambaran kados dikul hafilin ngeten niki. Niki kan tujuannya kan dari akan Gusmi. Sang wali wah pemilik pengarang dikul hafilin ingkang wonten daerah Purwosari dipun asuh Yai Soleh. Lajeng niki saben kemis lagi dipun gerakaken Yai Samsudin niki. Niki intinya kan dari akan Gusmi. Lah Gusmi estu wali wah. Bukan wali wah model-model YouTube akhir zaman, bukan seperti itu. Jadi intinya pun kados kula panjenengan nggih. Coba itu kita renungaken nggih. Saben dinten repot sibuk urusan keduniaan. Kita tidak usah munafik. Setiap hari yang terfokus hanya mengko bengi aku mangan opo. Leres to? Sesuk aku sarapan opo. Aku apa sing rung duwe. Tanggoku wis duwe aku kok urung. Hanya ini saja. Napa malah sing boten ketinggalan. Yang benar-benar menyita waktu adalah niki, dolanan HP. Niki sangat menyita waktu. Dadi kesimpulanipun nggih. Kita ini manusia kecil, dosane kathah, tingkat keimanan takwa nggih pas-pasan. Kita niki butuh gandolan waliwah. Dados mbenjang wonten akhirat dinten kiamat nggih. Mbenjang mulai dari Syekh Al-Jalani, Syekh Jalaluddin Arumi, Sunan Wali Songo, Yai Hamid Pasuruan, Gusmi. Niku menjang berjalan untuk menuju Rasulullah, masing-masing dipun derekaken para santri nih.
Ngoten lho. Dados ngantos kula aturaken. Benjang piyantun ingkang dipun paringi fasilitas saged nulungi teng akhirat. Itu hanya tingkatan waliwo saja. Para syuhada dan para nabi niku sing saged nulungi kita sedaya. Dados intinipun monggo di bawah asuhan niki Gus Syaihu di Kula Filin Istiqomah dengan tujuan utama dari akan Gusmi supados dipun akeni dados santrine benjang derek rombonganipun. Sebab ngeten lho nggih. Semai wonten Kang Tanglet niku dasare napa Gus? Oh jelas. Nyun sewu panjenengan pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate dawuh dateng putrinipun Siti Fatimah Zahra. Setelah ada tamu saking negeri Yaman asmanipun Uwais Al-Qarni. Tapi mboten pakih Kanjeng Nabi. Dawuh ngaten. Hei Fatimah Zahra. Bocah sing mrene kala wingi sing gak ketemu aku jenenge Uwais Al-Qarni. Lah Uwais Al-Qarni iku karo pangeran diangkat dadi kekasih, dadi waline. Majupun dadi waline pangeran krana saking cintanya pada ibunya. Lah, sok ning akhirat niku dawuhipun Kanjeng Nabi dateng Fatimah Zahra. Sok ning akhirat para wali sak donya iki waktu arepe mlebu ning swarga di pintu surga Allah niku dawuh. Semisal hei Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, hei Syekh Imam Ghazali, contoh hei Rabi'ah Adawiyah, hei Gusmi, contoh ngeten niku. Berhentilah dulu. Ajaklah para santri-santri yang engkau kehendaki dan aku mengizinkannya. Niki lho, pramila kesimpulan pun di Kula ini penting sangat nggih. Napa malih niki nyuwun sewu. Kita ngadepi hidup di zaman seperti ini. Masya Allah, pangeran damel balak sak donya. Masya Allah. Dan ini hanya Allah yang bisa menghentikan. Kalau wangsuli malih lakon teng donya niki bentuk nikmat atau bencana itu dari Allah dan Allah ingkang saged menghentikannya. Pramila kalau nang dipun tangeti nyun sewu Gus. Wong kahanan situasi napa namanya niki PPKM Covid kok jenengan tetap melaksanakan acaranipun Quran dan dzikir niki. Kalau jawab, kalau meyakini lakon balak sak donya ini karena murkanya Allah, karena kemarahan Allah. Lah, kita kempal-kempal ngeten niki lho nggih. Bareng-bareng derekaken Gusmi nangis datang Allah. Mugi-mugi dengan acara ingkang saya niki akan mampu menjadi peredam kemarahan Allah. Ngoten lho. Logikane ngoten niku. Lan mugi-mugi Allah enggal mengakhiri lakon ingkang boten nyaman niki sak terasipun mugi-mugi donya niki dipun paringi tentrem, sedaya dipun paringi sehat, sedaya nggih dipun paringi panjang umur ingkang sae. Dados kesimpulanipun monggo milih saking kula piyambak panjenengan sedaya sami-sami berbenah diri, benahi perilaku, benahi akhlak, noto keluarga ingkang sae, ibadah ingkang leres, istiqomah anggenipun salat dan lain-lain, termasuk istiqomah di Kul Hafilin niki. Lan nyuwun sewu, kula wau matur, musibah saking pangeran salah sunggalipun sahisam bir wala tajal dzakirul maut. Niku duwe niki sak wayah-wayah. Dugine sak wayah-wayah. Ngantos selalu kula haturaken nggih, kula keliling Indonesia ini selalu matur. Kita sing remen dolanan HP, sing remen jalan-jalan, nyambut damel, ngopeni keluarga, didik anak, nafkahi rumah tangga dan lain-lain. Pernahkah kita terlintas terpikir, ya Allah, Rasulullah saja merasakan sakitnya ketika sakaratul maut. Nah, terus aku solek mati no piye ya? Masya Allah. Pramila mugi-mugi di Kul Hafilin niki, terutama wonten ing daerah mriki, niki mugi-mugi dipun paringi langgeng, awet, panjenengan mantep
madhep estu. Guru ini ku jelas dikul hafilin iki. Sanes aliran sesat. Gurunya nggih estu waliwah didasari keranten sing dawuh niku para waliwah. Ngoten lho. Kula wangsuli malih. Ingkang ngantos wali nggih namung sesama wali kemawon. Semisal Mami Gusmi. Oh niku waliwah di zamannya dawuh Gusmi niku wali min auliyaillah. Pun milih saking Mbah Dimyati Banten. Lajeng Mbah Dalhar Magelang ngantos Gus Dur niku dawuh. Gusmi niku waliwah tingkat tinggi, ndamen dikul hafil niki. Niki ibaratipun perahu, nggih perahu. Kita niku nderek gandol. Mugi-mugi ngantos dumugi suwarganipun Allah lan mugi-mugi tanpa dihisab. Nyuwun sewu, kalau betul perlu matur kata-kata. Ingkang paling inti, monggo. Apalagi kita-kita yang sudah di atas 40 tahun niki. Masya Allah. Putra-putra dipun arahkan ingkang sae. Di sekolah nih sing sae, di pondok nih sing sae. Nyambut damel sing sae. Lah kita-kita yang sudah di atas 40 tahun niku lagi. Bab isyalipun Syekh Imam Ghazali, piyantun kalau sudah di atas 40 tahun itu sudah usia bukan muda lagi. Lah sedangkan setelah Kanjeng Nabi sedo, umure menungso niku tambah dangu, tambah pendek, tambah pendek, tambah pendek. Pramila ngantos kula matur nggih, seandainya Allah berkehendak, masyarakat satu desa, satu kecamatan, satu kabupaten dalam hitungan detik, seketika Allah niku mematikan sedaya. Oh nyuwun sewu. Oh kalau kan kadang-kadang kan dipun tangeti kalih kanca-kanca. Nyuwun sewu Gus. Panjenengan saben paring fatwa berpidato. Kok mesti mboten ketinggalan bahas perkawis pecah. Bahas perkawis mati. Bahas perkawis alam kubur. Kula jawab. Dunia ini sementara. Dunia ini sementara. Dan kita akan menempuh perjalanan yang sangat panjang binjang niku. Pramila Gusmi dawuh, semogalah dikul hafil niki kejawi untuk penentram hati, penyejuk hati, termasuk senjata pamungkas ngadepi akhir zaman niki. Yang paling puncak adalah mugi-mugi menjadi tabungan kita di akhirat nanti. Yang terakhir, kalau matur dateng bolo-bolo penggerak dikul hafil wonten ing terutama wonten desa mriki. Sampun ngantos pengamal dikul hafilin mboten nate sowan dhateng makame Gusmi niku sampun ngantos. Walau setahun sekali nggih celak. Pasuran dhateng makame Gusmi paling namung 3 jam kemawon. Setahun sekali. Panjenengan tindak mriku. Cara bahasane wonten sowan dhateng Gusmi. Matur Gusmi, kawula pengamal dikul hafilin Gusmi, pangestu panjenengan, kula mbiyen akeni dados santri panjenengan donya akhirat Gus. Niki penting sangat. Niki penting sangat. Sono namung setahun sekali. Rombongan tindak mriku. Intinipun monggo kita niku jaga kesehatan ingkang sae. Mugi-mugi dipun paringi panjang umur ingkang sae. Saged nerasaken kagem ibadah kita niki lan mugi-mugi kita dipun takdir kalian Allah selamat wilujeng salamanallah wa iyyahum min doiki dunya wa doiki yaumil qiyamah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.